mangkene rasane kang lagi bakti taturane marem tansah gawe sesemuka-muka terus rembaka sateruse Halo, Wilujeng Dalu. Selamat malam God Night, Mbak Elisa Korkarus Alaso. Iya. Nggih. Wilujeng Dalu, nggih. Aturaken kula nuwun sedaya para warga Karangjoho ya. Karangjoho. Karangjoho. Nggih. Nggih, matur nuwun sembah nimbali dateng kula nggih. Kula namung derek memuji anggenipun tirakat menika gelar ringgit wajucal menika sedaya pangajeng-ajeng panjenengan saged kasembadan. Nggih, amin amin. Wah. Saged saged kasembadan. kasembadan. Karepku iku lho Pak Memet. Saged. Namamu kan yo Memet ora Memet. Memet kok memet. Kok kowe iki basa Jawa ki alon, Alon. alus. Halus. Ya iki mau ya wis bener. Iya. Ning kurang bener. Bener tapi kurang bener. Bener ora bener. Iya, karepku yo bener. Hmm. Wong kurang bener. Jal. Sing bener pripun kula dipun ajari lho. Jajal matur. Matur piye? Ya iki perlune bengi iki. Nggih. Kowe iki ana Bapak Kepala Desa. Kepala desa nggih. Ibu anggota calon anggota dewan. Calon anggota. Menawi tasih wonten mriki. Nggih. Bapak anggota dewan. Anggota dewan. Pak Agus terus saking dewan PKB nggih rawuh. Matur Iya. suwun. Ora matur piye? Kula ngaturaken sugeng rawuh, sugeng lenggah, midhangetaken kanthi sekeco. Judeg iki aku yo Sedaya anten. rawuh tamu ginurmatan, Bapak Dewan, Bapak Kepala Desa, Kepala. Kepala. Kepala desa kepolo. Kepolo. Kepala Desa ya apa? Nah, kepala desa iki Pak Lurah. Pak Lurah, Lurah ya Lurah aja ya. Lurah. Ya Pak Lurah, Pak Comot. Kok Pak Comot? Pak Camat. Pak Camat. Ora ganti oh. Ya senajan to basa Jawa ki nganggo o, tapi ora kabeh. Ora kabeh. Dadi nek sego ya tetep sego, nek Pak Camat ya ora comot. Ora. Lah nek ana ya ono. Nek Mate kabeh ya digawe A digawe O, engko nek lahir tanpa cacat dadi lahir tanpa. cocot. Lah iya. Mangane iki aja sembarangan A O. Oh iya iya, beda ya Pak Camat nggih Pak Camat. Pak Camat tetep Pak Camat. Lan sedaya mawon para rawuh ingkang boten biji-biji. Gula biji. Kusik. Iki aku kok saya mumet Mbak. Mumet to, aku yang meneng wae le mumet sing ngrasake iki. Biji-biji piye? Tidak bisa aku sebutkan setunggal boko setunggal. Boten saged kula sebut setunggal mboko setunggal siji-siji. Kok biji-biji? Biji-biji ki wowoan. Masa kowe mangkene arek nyebut wowoan. Ya, itu ya, maksudnya Ya. itu. Nggih nyuwun pangapunten Bu, Karangyon niki Jawane mboten saged alus kaya jenengan karena beda. Dados niki rasit wonten Sulawesi. Lahir di Sulawesi. Saya Iya. di Palu. Oh, Palu. Ngono kok ya ora sentret. Apa nih sesentet apa sentet? Lahir di Palu nak nang kene kan pecah sirahe. Kok pecah? Lahir di Palu. Percot biyen. Udah di Palu dase ya. Tenan dasku ampuh. Kowe ngomong jare lahir di Palu. Lah iya, masa ya mbokku lahir ngene cret der ngono ya ora mungkin. Tegese Lahir di Palu Sulawesi Tengah. Lah nek kaya carane ngono kuwi ya ana sing penak no. lah maksude Ah ning Papua kono turah penake. lho Penake piye? Penake piye? Lahir di Biak. Urip di Biak.
biak. Toh? Mulai iki wis. Aku tenan saya tua ki saya bodoh nek rembukan nggon kaya ngono iki wis rada ora pati mudeng. Masa? Nek biyen yo channel iki wis ora nangkep. Berarti Saiki wis kami lahir semua. dibiak. Dibiak ki tegese Ora ngene lagi asosiasimu sing kowe salah. jarene lahir dibiak. Biak Papua ora kok dibiak ngene. Kok dibiak ngene lho nyetake. Oh, Dibiak. Yo ngene kok. nama kota. Nama daerah. Jadi Palu ini mau termasuk kota kelahiranmu. Iya. Ya ampun. Ana sing luwih ampuh meneh sakmene sing ampuh meneh wong Jawa, wong daerah Gunung Kidul kono. Mosok toh? Oh. Ampuhe apa Mbak Elisa? Ampuhe nggondi. Wong Gondi. sing lahir dipanggang. Kok ora kepanasan? Mosok lahir dipanggang. Ya ini Gunung Kidul ana daerah Jadi jenengane lahir terus sunduki terus gitu ya. dipanggang. Ora ampuh banget. Lahir dipanggang. Sok saya bodoh banget aku. Urip dipanggang. Oh, panggang. Panggang ki daerah nganu. Jeneng desa Gunung Kidul. Kapane won kayane? Yo, kecamatan. Bantul Munggah itu ada daerah Panggang. Panggang. Jadi kowe lahiran saka Palu. Palu. Bapak seko toli-toli, boy seko Lambelu. Alon-alon. Saka apa? Seko toli-toli. Pelan. Bapak mau wis do apal kabeh lho, Mbak. Toli-toli to, Mbak. Ngono. Bapak kok yo sing apal toli-toli ki bapak yo mangsaku. Bapak. Oh, dibalik wae. Ki, apa jane ana toli-toli ning Jawa ki? Mbok ngene wae senajan jenengmu ki saka toli-toli. Iya. Mbok ya saka muni Sulawesi ngendi ngono ae lho. Oh ngono ya, rasa Ya, disebutake ya. Mosok ngendi? Toli-toli lho ta, tenanan itu. Oh, bapak saka Saka toli-toli. Lah ibu Sekolah Belu. yen iki kok saya mumet sirahku. Bapak wis saka toli-toli, ibu saka Lambelu. Nah, Lambelu. dudu Lambelu, tapi Lambelu. Oh. Gon Jadi panggonan. Lambelu. Ah. Lah yuk. Oh, alah. Orang Lambelu. Ngene. Ternyata jenengan kota daerah kono karo kene iki beda-beda. Beda, Iya. makane sesuk dolan sing adoh. Ben Lah, kowe- ngerti panggonan-panggonan. Loh, aku ki dolan kurang adoh brijil lho. Di dolanmu daerah ngendi? Sebelah gunung kuwi. Bantul. Kantor ya lumayan. Paling pol. Ada lho aku ki paling ora kene iki ya berokan. Buri gunung. Oh. Buri gunung ngono kuwi Maksud mesti. iki berokan ki ya saiki gak ono gelar budaya ya, Mbak. Saiki. Dur berokan, jare aku senengane dolan nang dur. Iso liwat. Jur, aku senengane kan ziarah. Oh iya roh. Ya. Ziarah Nah, niki. kan jenenge wong ndek agama, aku mau sak Ya, guru rene aku metu Jimbaran. Aku Terus? liwat Bandungan wong dalane macet, jur aku ziarah sik nang nggone Kanjeng Ratu Kalinyamat. Nyang kono ki ana peninggalan sejarah Sekotrah Sultan Patah. Apa kuwi? Peninggalane, Pak? Nganu nggon kuwi Kanjeng Ratu kok mangku pura. Syukur. Sampean ki kok ngendika kok waton nyoto. Oh, jan sabane. Aku dijak. Ih, ziarah. Ziarah. Lah ya aku ya gelem ziarah. Iki nang kono kuwi bisa diunekke Karang Kawidodaren. Oh, akeh Tegese iki. sari widodaren. Yo. Kok wiyaga-wiyaga ketoke do apal ya. Sto napale. Lah, cah kaya ngene kayak delok rupa-rupane wis ketok to no. Nek iki pancen santri-santrine kono. Iki santri-santri sing Murid-muride. kepercayaan kono ku ya iki. Ketuane Pak Mehmet. Aku wis tak gencirke sing ngendang. Wis ora dadi ketua abot sanggane. Ya. Ki dhewe bengi nang daerah endi ki, Mas? Karangjoho. Karangjoho. Yo sampan. Kuwi ngerti. Apa Joho? Joho. Dadi Ya. basa Jawa ki ana Joho ya iso dibaca Joho, loro ya iso diwaca lara. Loro. Kalau loro dua, kalau loro sakit. Lah Lara. makane tulisane kan sok O karo O ki sok padha. Nah iki O tapi diwacane kok O ya. Nah ngono kuwi. Karangjoho harusnya Karangjaha tulisannya. Jadi dibaca Karangjoho. Nek Karangjaha kuwi era jaman Sansekerta. Oh ya iki wis jaman Iki saiki iki. dirubah karo Sultan Agung dadi saiki ngambil nganggo O. Oh iki kaya urip ke zaman apa ta kok ngerti zaman Sultan Agung barang. Bocah ki Zaman cah purba. ora ngerti lah. Hah?
Aku lah hasil reinkarnasi. Ya maksudnya iki ngene lho. Dhewe kan sedikit tidaknya harus mempelajari sejarah Jawa. Iya. Ngono lho. Ora kaya bengi iki perlune iki intine iki kah desa no. Bersih desa. Bersih desa ana ing wulan sura. Wulan Sura sucining rasa. Dadi ngeningaken cipta akeh wong padha tirakat. Merga wulan sura ki diarani wulan sing kebak lho. Kebak. Iki ana kebak duka. Ya. Berdukane sokabat para putu-putu nabi sing meninggal dunia dibunuh. Kuwi terjadinya 1 Muharram. Mula dadi bulan sing jenenge bulan berduka ki mula cok ana muni aja digawe. Tegese menghormati karena sedang berduka. Ya, tapi nek ngene iki duwe gawe apa ora jenenge? Iki ki ora digawe. Tirakat. Iki tirakatan sedekahan ngurip-urip budaya. Mergo karena gamelan lan iki kaya ngene iki sing yasa kuwi Kanjeng Sunan. Para-para sing nyebarke agama ning tanah Jawa. Ya, Sunan Kalijaga. Aku ki saiki saiki sejarah reti. Nek ora ngerti kok ora roti. Reti. Ngerti? Ngerti yo lah. Reti. Mulane iki Birrul Walidin ujube ngraos sing iki memetri nenuwunake sing bobak citak sembung senggani ana ing tanah kene iki men iso nampa swarga loka. Ndongake para putra wayah dhewe Birrul Walidin supaya alwaris sing wis sowan ana ing ngarsaning pangeran kuwi diparing ana ciut kubure petengo dalane. Iya. Wargane Gusti Allah. Iya diparing ana ciut kubure petengo dalane. Kok peteng dalane ciut kubur, jembar kubure, padang dalane to. Padang jagate. Padang jagat. Iya. Iki penemuan ilmiah. Penemuane piye? Nek arep adoh saka siksane kubur, kuwi ceritane aja jembar kubure lan padang dalane. Terus mergo malaikat ning kono kuwi, malaikat iki gedhe-gedhe dhuwur-dhuwur gawa negada sapa sing didosa luput, dikepruk gada mongko gedene ra mekakat. Lah nek jembar kubure jembar apa ora lembah bok. Ketok ya. Nek kubure ciut gadane sesak, ora iso digebuk ora iso mlebu. Aming dicuthik nul ngono. Ora kena siksa. Iya, awong ora sedeng. Ya bener ya. Iya. Berarti dongane malah diwalik ya. Nek peteng dalane. Lah ya piye kuwi? Dilalah malaikat keliling. Wah kok 1000 watt pating kencar-kencar nang kene iki. Sowi. Wah, iki Anton iki nang kene iki. Amat bungkek nang kene iki. Wah, kebuki bok-bok ning nek peteng. Wah, sepi. Liwat. Ora liwat ya. Aman ya. Aman. Mulane nek dongake ngono kuwi. Berarti sing ciut kubure. Terus sing peteng dalane. Ya. Ya ngono ta? Ya. Iki besok aku disalahno sing ngajari Memet tartamu ngono. Ah iya kok. Aku ki ora ngajari. Napa? Ming pencerahan wawasan. Logika ya. Logika. Ya bener. Kabeh ya durung ngerti, sing bakune ya melu ndedonga muga-muga sak bubaring wilujengan. Ya. Kene tanam tuh 10 wektu ki paring ngono, tukul kang sarwati nandur murah kang sarwati nuku, paring ngono ayem tentrem sak lawase. Bapa-bapa sing pangarsa bapa Maduri pinangka song-song ing agung kawula nang kene dadi pemimpin sing amanah. Amin. Iya, ibu-ibu anggota dewan sing gawe jembatan masyarakat karo pemerintah sing bisa memperjuangkan masyarakat aspirasine bisa tertampung lewat ibu-ibu bapak-bapak sebagai anggota dewan. Ya, bisa amanah buat masyarakat ngono ki Pak Memet. Jenenge wakil rakyat ki mewakili aspirasi suara rakyat. Ini ya ora ngono jenenge wong belah ora ndek dhuwit arep tuku beras ora ono njur. Ndi Bu, awak sampean wakil rakyat. Wah ya ora ngono. Ya ora ngono ya. Tegese iki butuhe kabeh warga merata. siji-siji. Sampean wis ditunggu-tunggu dinanti-nanti. Ya wis. Masa to? Masa kepingin Mbak Elisa. Oleh nunggu wah Mbak Elisa gimana ngono kuwi. Wis beres aku yang ngono. Oke, matur nuwun. Iki mau Mbah Manten Mbah Manten Agus iki. Mbah Elisa ora gelem rene iki. Waduh wis kadung tak blehke ngono iki. Blehke apa? Aku nang kono ora blehke sarimi ya itu. Biasane ketak.
kae wong ngono teges. Sari. Tegese Mbak Elisa kan kejauhan jalan saka kene tekan kono. Iya jauh, pakai gajari kagak. Susah pangapunten iki mendet sing apa jaket mawon, nggih, sing jaket saking panggung. Panggung, nggih. Jaket ya. Ceket. Jaket. Saya sing ora ngerti ceket-ceket iki monggo lho. Iya. Ibu lho diliwangi. Bu wis sila jombo lho Bu samarku. Samarku ngono lek nganti ora kenceng benange bedah. Apa ora kaya dadi geger ora karo-karuan. Kaya kamu tuh. Lah itu kan Deloke fokusin nggonku iki. setiap payung sebelum hujan gali sumur sebelum kehausan. Bener-bener. Jadi sebelumnya terjadi kita elekkan. Ya. Nek nganti mak wek. Aduh. Monggo live streaming sing nonton wong sak pirang-pirang. Mindah Mas Trimo lembu tak diedit. Dipedat-pedat. Nggih niki wonten sawuh macange Malimbo. Nggih, mriki wonten panyuwuran saking Mbah Manten wau panjenengane Pak Agus Riyadi. Nggih. Lah niku ngersake podang kuning. Nggih. Wah, Podang kuning ki ternyata no. Apa? Aku ki wis mengagumi wong India lho no. Wong India. Wong Piye? India ki kabeh lho no. Apa-apa ki dinyanyekke. Kok iso? Susah nangis. Seneng sansaya apa nyanyi. Terus ngopo-ngopo nyanyi wong Jawa ki sak wurunge India. Jago nyanyi. Oh iya? Lah iya. Kaya iki mau atau roh manuk podang. Heeh. Podang kuring nyanyekke. Gaweke lagu. Ngono ki weruh entok mentok nyanyekke. Nyanyekke. Semut iki lho. Wah semut ireng. Budaya tenan. Budaya. Semut Ngono kuwi. Anak-anak sapi. Ngono kuwi dinyanyekake. Kabeh ana sing muni kae lho. Demok lit gudi gendayu. Gen ngono kok ya nyanyekke lho. Ngono ki dinyanyekake tenan. Sampai kaya ngono kuwi dinyanyekke no. Gudiken. Gudiken kok ya dinyanyekke wong. Mok silit gudiken ayo gendang ngono ayono Nagosari ayori rino wengi ayongi. Agak meneng. Saking pintere wong Jawa ngripta tetembangan. Iya. Di podang kuning. Ya, kula Nggih. niki kompelita gawa bawane nggih. Ya, sak bawane Mbak Elisa, ya podang Pakai- kuning nggih. Pakai ral. Ya. Ral cara Indonesiane ral. Ral. Iki kok ora munggah kanca dagelan. Pak monggo langsung Oh, minggah. Uduh ngawur. Tak kira teko keri. Nggih, monggo podang kuning Mbak Elisa monggo dipinangkani. Nggih. Nadyan wujud temong peksi. Wah iki cara dikai rebab suling ngono. Wah jan kok ngono lho. Yo, Jadi main. Ora kaya biasane nak biasane ngene iki kan Ilustrasi carane. Jadi kaya-kayane iki Nganyut anyut. apa? Nganyut Ya, anyut. manganyut-anyut. Ayo. Suli. Ayo menyang. Menyang le. Ah. Ayo. Karo digampangi. Ton, ki nggo silem berarti ton. Ayo lu nek ke. Gampang. Marai liyer-liyer. Alus manis nang sang
nyanding bisa dadi banget paranani panarimanipun Kakang Diajeng kowe mapan oneng keputihan kene ngerangkani kepatian oneng kepatihan kene ngerangkani pun nyapa to ana ketoprak diguyu ngene lho kayak tenanan iki kepatian kok keputihan ya mau mengkleru sithik lho morogake bacutno yayi niki wau sampun Kakang Mas napa bawanipun sampun rampung niki sakmenika dawahipun lagunipun inggih menika Podang Kuning kok Sri Kandi aku kudune piye iki ayo branyak luruh apa branyak ya nak kowe iki cara wong wadon ya bener nak kowe iki Sri Kandi Sri Kandi wayange wayang branyak nek cara manuk wangune manuk apa ya apa emprit mosok cilik mosok emprit apik apa aku nek cara manuk ning ya yo nganu paling ra apa deruk mosok deruk sing wah kono sing ana manuk tunggak elas manuk goreng elah joro gak mosok goreng manuk dikukur ya di paneh kuwi langgame ya podang kuning monggo Mas ya, Bayu monggo wah jan nyamleng tenan iki
Wi, bedane wong Jawa nak joget. Cek. Kuwi ternyata karo luar Jawa itu beda. Bedane pripun? Apa bedane jogete wong luar Jawa? Luar karo wong negeri kan Jawa? jogete kan mesti paling ora kaya caca, dansa. Mambu. Nak wong Jawa kuwi kan lho ndak. Mendak. Mendak. Mendak ini. Mendak. Ki Terus? jenenge lho, Jawa ki mendak pisan, Iya. mendak pindho, terus nyewu. Kok teko njuk nyewu kaya wong seripah. Dasarane mendak. Mendak iki beda ya mendak yo ngene. Iki mendak, Lah mendak iya. ngene dudu mendak mendak nyewu. Tapi nggonku kan ana lagi apa to yu? Kuwi blonjo nggo bengi nggo mendak simbok ngono iki. Piye joget kuwi? Ya ora. Ora to? Ya mendak Oh, beda mendak liyane. Oh dadi mendak kuwi mendak udu mendak joget. Dudu Oh, to. tak- Mendak ngirim leluhur kok ngawur. Mak Cange, Ya, kula ki tenan lho, terinspirasi karo Mbak Elisa. terinspirasine piye? Jadi cah nom, semangat kerjane ana, semangate nggon sekolah dhuwur, Dhuwur. mongko ora wegahan, ora ndek kesel. Aku iki kadang-kadang sok ngandani karo anakku lho. Tak kon niru dirimu. Kae lho Mbak Elisa kae sekolah yo ora keri senajan bengi nyambut gawe ngene yo tetep S3. Iya. Lha mongko aku ki jane biyen lho Nak, karo bapak ki aku kon S1 aku moh Mergane ngopo? sok pilek. Dadi kowe wis Kok pilek? S3. Ngono kuwi yo nyatane sekolahe kelar. Rampung. Mongko nyambut gawe ngene iki mbok nang desa paran sing papan dundunge angel ya gelem mara ora jenenge nglarakake ngelani karo sing para do nanggap. Nggih. Wis kadung njaga kesaguan. Kesaguan. Ya, ini Anakku nomor tak kon 1. niru karepku ya tak sekolahke nang seni men Terus? iso kaya Mbak Elisa. Ning ora gelem. Ora gelem. Malah wingi njukuk jurusan nang kuwi lho no apoteker nang nggon obat-obatan. Oh. Ayo ora apa-apa sing penting kowe iki Sekolah. seneng ngopo lah ngono. Ya. Ning ya wong jenenge wis rezeki iki wis diponto-ponto ya Nduk. Ya. Ngono ki saiki aku ya melu seneng anakku lulus saka nang nggon obat-obatan kuwi. Wis Saiki lulus? Lulus malah saiki wis ditampa nyambut gawe nak bodo lho no sing do pesen obat nang nggon anakku. Kamu Laris juga saiki wis sukses, iso gawe Joko obat Joseph. dhewe. Oh, gawe Obat apa? dhewe. Matur nuwun ya Nak. Obat apa iku? Obat gendar. Jadi ya Kok gendar? nek dong turahan sego iki biasane njuk ngono njuk dirisi. Engko diping ngono ana sing 2 kilo, 3 kilo. Iki dapat seglinding. Mulane kok botol laris. Ada pesen. Tak kira ki nang obat-obatan farmasi malah obat gendar cetitet iki lho. Ya Ya ora Jadi ya ora Diri. apa-apa wong jenenge watone halal ya. Lah dipikir-pikir aku S3 ya tetep nyinden kok to. Lah iya, kowe iki mangkane wis ora sombong, wis sarjana. Rendah hati, Biasane ya. S3 ngono kan yo wis ditetapkan kuwi nang kene. Ya. Nyatane yo isih seneng nyambangi para sedulur-sedulur. Ya seneng aku. Minangkani panyuwunan. Nah, ngoten Mulane, niku ya. Monggo sakjane kaya Mbak Elisa iki padha karo aku jane kuwi nang Surabaya to. Ya jane. Ya. Kan jenengan jane ten pundi? Saiki ki aku jane ra nang kene lho, Nak. Neng ndi, Aku nang kono kuwi. Mau. Tapi nang kono kuwi. Kuwi cedhik nang kene iki mingan. Ora Ya. nanti-nanti ya. Ya. Iya. Iki mbok menawi Iki. kalih ngene pangke sinden-sinden. Nggih, ya Diki. Iya, nak tak kandhani sindene. Sindene wae. tepung. Klambine we anyar ngene Oh, iki tangga apa iya? Anyar. nek iki beratine. Pokoke iso dititeni. Nek Maksudnya? wayangan kuwi engko sindene klambine anyar berarti tanggapane gede. Apa iya? Ya Ah, mbok kono. Kenane ngono ki to? disupport ngono to. Ya iki nggo tumbas seragam-seragam sinden. Lho berarti anu iya, penyepiyai kene iki culur awel ngono lho. Ya Ya. iki men karo tak kenal maka tak sayang. Wah ki sindene sik enom-enom kabeh. Dikenalke sing Iki jimbo. carane- Saka Ndi? sing kene apa sing kono? Ya saka Ya. kono. Ah. Sing kok dikenalke. Ya. Mbak, monggo jeb diceteng niki pun. Nah, ngono. Cepeng cepeng. Dicepreng iki piye to? Dipegang. Kuwi bahasa Inggris apa Jawa, Nak? Jawa mawon. Oh, Jawa ditakoni, Nduk. Mboten isyarat to. Mboten Nggih. mboten digambar nggih anu. Ngomong lho niki nggih. Nggih. Panjenengan saking pundi? Naminipun sinten? Nggih, nderek nepangaken nami kula Nani Jebret. Apa?
Nani cebret. Ah, ijek kurang. Nah, napa? Cebret nongkle. Lah lah konangan to. Nani cebret. Ya burine cebret. Nani, Nani ki apa? nani kuwi tegese nake nawetine. Ora u. Apa to? Nani kok. Nani Lah ya kuwi lho Nani. yoga-yoga ki. sapa ki kantong sing Eres iki? kok. Ya lho diganti u ngono. Aja diganti. Terus? Urusane dawa. Nani Nani cebret. Nani. cebret. Daleme ngendi? Daleme pundi? Daleme. Banyu biru. Oh, baju deket biru. aja. Ya. Sampun pajeng napa dereng tasih singgil napa pun kagungan garwa. Garwo kok garwo. Garwo. Gandarwo apa piye? Panani jembret. Oh weh. Sampun setunggal ki arep tanduk apa piye? Piye muni piye? Sampun setunggal. Oh, kayak seji. Ya wis. Ku tak dongake engko ndang oleh setunggal neh ya. Kok setunggal? Ya kan saka siji juga mudak loro. Separo sakniki usume. Iki Separo usume sakniki. oh separo ya Mbak Nani. Mbak Panani Nani. jembret Nggih, saking ha. banyu biru. Banyu Iki sing biru. siji kok kaya menengan kaya gek di masalah. Rupa-rupa masalah ngene iki. Ora mesti wong meneng ki duwe masalah. Awong Nyunggi beban. niki kaya bebane kabut men ngono lho. Kowe ki mikir apa to? Apa sirahe gegeden? Ya along Nek wong maksud iki kancane do obah kok nganteng wae. ganteng. Nek di masalah kok omong karo kanca, ya to. Aja Aja disimpen digimbal dhewe. dhewe. Curhat ngono lho. Curuhat. Jenengmu sapa? Ayo rasa nangis. Ngono kok dadak prihatin banget kok mang dadak nangis. Nek wong wedok ki njak kaya ngono kok. Iya. Ya ampun. Sangat PK gitu loh hatinya. Rasa nangis. Sing tetek sapa to sing nrawno? Piye to maksud iki? Siapa nak? Sekabotan lho. Kae. Kabutan apa, Mbak? Dani kok. Kowe Lengan. Lengene pirang kilo dhewe kok kuwi kok. oh ayo men kancane iki cilik-cilik nggon kok jebobok. Wis Kile ngono. aku le jahitake iki le ngepres. Ndak kancane cilik-cilik kok kowe malah koyo kupu gedene raja mak. Ora apa-apa sesuai non akan iki cilik-cilik kok lak gedhi. Di wah kaya Flash Gordon. Nopo? Ya di ya rasa. Kenalake, Mbak. Masa nek kok dadak ngene? Saking mergo le abot. Ya dikenalake. Nggih, derek nepangaken menika. Nggih. Nami kula Siwi. Oh, Siwi. Mbak Siwi. Siwi. Ibu Persiwi. Pertiwi. Oh, Pertiwi. Lali nah. Siwi Nggih, ki Ibu artine anak ya. Siwi. Ya, Ya. nggih, Mbak Mijil Siwi. saking pundi Mbak Siwi? Saking Simbok. Nah, Ya, nggih. Beh. Wis. Mboten Modern klentu, lagi. mboten klentu. Nggih. Bener. Wis. Sa- Kena ora we? Mijil saking simbok. Kono takonono masa kowe. ya kayu watu. Ayo wis ngerti nek kowe iki saka Simbok. Marah emosi suwe-suwe. Maksudnya kuwi tempat kelahiranmu. Lah, sing Alamat ngoten lho. kamu tuh bersodomilisi di mana? apa kuwi? Berdomisili. Bersodimilisi. Berdomilisi. Di mana? Berdomisili. Nggih. Tempat lahir wonten rumah sakit, Mas. Mbok liwati wae kowe sapa kowe? Aja nesu-nesu. Wong wedok iki Udah. dinesoni sansaya engko ngambek lho. Menakoni kan alus. Kowe lahir kan saka ngendi saking Simbok. Lah wis stres ora kuwi? Kan wis ngerti nek Berarti saka minta Simbok. perhatian kaya njaluk ditakoni meneh, Pak. Nggak harus tak takoni alamate malah meni saka kelahiran saka rumah sakit. Jare kon tempat lahir. Tempat lahir. Ning urung mesti enggak kowe nang sawah kok. Daleme pundi daleme? Oh, nggih. Lah mendah digawa ayo. Dalem ki ora. Dalem ki apa, Mas? Dalem ki Dalem. jero. Dadi Daleman. Oh, daleme iki kejeron. Dadi jerone ngendi? Jeronane wonten pundi? Oh, kok Griya. iya, asli Jero saking apa ora? Kemang. Ngelang. Tete manggo. Nggih. Desane Manggo. napa? Sabar. Iki sak nganu. Sabar. Ya ben aku nesu nang ngene iki desane napa Sabar, tak jelas. sabar, no. sabar, Sing sabar. cetok. Mesura, Sing cetok. Sabar. Ya ampun. Te manggunge ngendi? Nggih, tambane Pak Soeharto, Mbak. Soeharto iki sapa meneh? Presiden Indonesia. Soeharto bakul kerupuk apa Soeharto bakul tempe? bakul tempe. Sabar. Nggih, Sabar. mantan Sabar. presiden niku lho, Mbak. Mantan presiden sik kaping kalih. Nggih. Bener Lah. ora? Hah?
Nggih. Ndak ah. Apa? Basa Ndak, Temanggung yo digawa rene. Ndak ah. Ndak. Ya, Ya. kuwi ki desane ngendi daerahe jenengane? Cendana to, Mbak? Oh, Cendana. Ngono karek ngomong. Ngomongane memang Cendana. Duh, Pak Presiden Harto lah Pak sing Harto. Oh ya keluarga Cendana. Ya bener. Sabar. Sabar, ora apa-apa. Astagfirullahaladzim. Mama nuwun nggih Mbak Siwike. Nggih, Mbak Elisa. Cek, niki anu ping se belahe, se Nah, iki sebelah iki ya iki. Nah, iki sing kaya Iki. Indo iki. Indo apa Indomie? Indomie. Indo ki blasteran. Iki cara dene iki Indo Portugal. Purwokerto Tegal. Ayo. Namanya siapa, Mbak? Selamat malam. Ora iso Wah, Jawa. Iki blasteran, Selamat ora iso Jawa. Ini orang Jakarta apa mana coba tanya? Sama di Jakarta telunte-lunte. Yes iki. Sekarang nih nek Arep Jakarta piye? nganggo kabeh kok. Dong. Sabar. Ya. Kon sabar bojone. Datang ya. Sabar. Mbok menawa karo job ke Pario, sabar. Emangnya di Jakarta berapa dine? Di sini Di Jakarta-nya? BDP dini. Iya, ide berapa Ya dine? ngomong apa iki? Sabar. Sabar. Dedang deng be. Apa niku? Thailand. Thailand. Mas, angel ngomong dedang be. Kendangnya bengi ngebos. Artine napa? Lah ora ono artine, aku dhewe mumet kok ngrungokke kowe gedene TPTP embeng de bangsa Thailand kuwi. Nah. Dedang dedang. Nih Thailand. Biasane nek dagelan lucu-lucu ki meh. Meh apa? Apa? Mas apa? Kuwi lucu. Kuwi melu kowe. Kono. Kuwi lucu. Wae wis wae. Maksudnya ki meh diundang meneh. Oh. Amin. Padha wedi. Amin. Tunjuk-tunjukan. Mbak nyuwun niku ditepangke. Nah, dikepang. Ditepangke. Kepang isor ki kepang. Tepang. Rasah nesu. Sabar. Kok ndak cepet seturuk? Sabar. TTP apa ENG tepang. Nggih. Ya. Iki siwit ki ngopo ya? Keluarga Cendana. Kayak anggar saklare wis kena ora liren. Apa yo tekanku? Bablas. Bablas. Wes, Jan. Wah anggar ngisor malamba-lamba ngono kuwi. Kowe tilek ana nek nganti ora. Nggonku iki. Terus dambu dhewe. Nggih, Nggih. nderek nepangaken Pak Memedi. Memet ora nganggo memet. Senengane memet. Simbok wae ora ngleh-leh jeneng kok. Apa? Sapa? Oh memet kok memedi. Lah ya dawane sapa ya? Heeh. Memet sek klipar luji Hadi Karwito. Apa kuwi? Jaya Kepanjangannya Karneli. Apa kuwi? Loh memet ki golek. Sekli iki bapakku Mbah Buyutku ki saka Nederland, londo penjajah. Mulane rambutnya Ya, iki lek isih ana keturunan londo sithik-sithik iki. Ya. Rambutnya kobong. Sekli iki bahasa Belanda. sekeli Artinya apa? arti. Senen Kliwon. Parluji iki campuran Portugis. Oh, Sasi Sapar tanggal 31. Ha Karwito kuwi kandeng biyen ki bapak kerek slametan kerande apa-apa, mung cukup tuku cakar sewiwi moto dadi Karwito. Ngasmo kena aja apa? Asma Kuwi jenenge sapa? Tikar. Nggih kula nderek pitapangan menika. Iya. Nami kula dikathok. Dikathok. Rambutnya dikathok. dikatok. Dikathok. Rambutnya dikatok ngawur. Ngagem kok ora. Dikatok. Iki kan lho. Catok. Sabar. Katok. Mbak Tika, Nggih. menika saking pundi? Kula saking Bedandet, Kecamatan Jambet. Ono bedandet. Iki apa neh iki? Bedandet. Sing jenenge desa ki ra iso dibasake. Bedane iki desa pundi asline to? Bedono. Kok bedana? Kok Lah, bedono bedandet. Bedana ya bedana. Jambu, Mas. jambet berarti nek sumbu. Sumbet. Nek ngawi, Hmm? nek Awet. Ora, jawab. Awet. kulino. Ngono, Du. Kowe sing jeklos.
Candet, Jambet. Jambet. Kecamatan Jambet. Oh Nek iya. Jawa ki ngono. Di Nek kromo. jambu jambet. Oh ngono. Mambu mambet. Mambet. Sumbu sumbet. Kae nek aku Iya gone arep Hendri Sukocok Hendri Sumbeco. oh nek dalange kualat tuh yakin Wis mati ya. katok. Ah ini. Ya. Berarti Karena kok- dawane ya tak ngono kuwi keri dhewe. Hah? Tikatok enggak ada kepanjangannya. Tok. Long name enggak ada. ono jenenge ki asline Tika Litiana. Oh, Tika Litiana. Dadi nek diceluk cara Mbak Elisa si Elisa. Ya nih, aku kalau Ya. jadi dalang kan nih, Ya. tapi kalau udah menikah itu nyi. Nyi nek kae kan cara Nyi. iki Mbak Nani nek bahasa Indonesia si Nani. Ya. Kan Litiana. Si Litiana. Ya, yes. Terus biasanya nek sinden kan nganggo nyi. Nyi. Oh iya. Nyiliti kamu namanya. Nyilitiana. Nyi. cecu Ya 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 ya. Aku arek tak pikir ora Es. tak lebokke tekan kono malah diblasake tekan kono. Kok dipasake? Bener toh? Oh iya. Nggih matur nuwun nyiliti dados niki wau sampun pitepangan kanthi Eco lan Mardika. Monggo kula didhahar sedaya nggih. Nggih. Nggih sebelahipun. ya sebelahe Dengene. napa ngono kuwi What's your name? Oh. Iya, Pak iki Ada lulusan basa sekolah. Inggris. halo Nggih. Durung apa-apa wis. Guru Saka ngopo-opo? Thailand karepe Swadika. Swadika. Camet. Tang tebel. Wong ditakoni guru ngopo-opo kok wis ngene. Iki Ya, toh. iki lakon apa to, Lho? apa turun Iki sinden wong ngene kok model-model ya ngono. model iki ana wae Aku ki wis arek tuwajuh tumak ninah nek ambedina ngadepi ngene iki Mari judeg kepari bededeg. Kok iki Sucat pelan bohong. Apa? Sucat pelan bohong. Omong apa tuh, Mbak? Batang tuh. Cari ke Thailand. Haya. Cecano caku tau ku cosan ade casing ku cukon pui ha. Mandarin. Dari Aku ki opo iso. Gila ya. Bahasa apa nek sing iso? Hah? Bahasa India iso. Iso. Coba. Ku mbiar hobine. Idi Ah ora ono ngadem. Ku mbiare Ku megare. tumpah sae. You muskurae tu मैंने जाने तब रे दिहाए अब तो मेरा दिल दागे ना सुनता है क्या करना है कुछ कुछ होता है Weh, iso. तेरे में शाखत में से धारी ana WC barang Bere. Yo kapuke. India apa kuwi mendine kuwi gendeng Wes to. Aku Namane krungu, sapa, Mbak? Namane sapa? Dewi Luceng dari Ya. Mak Cakmet. iya nak Kak Elisa. Ya. Nami kula Risma. Mbak Risma. Panjangnya? Risma Itila. oke Ora arep piye kuwi ora kuwi Iki sesi. Bali wae mangan dhewe kena denda Bali wae ya no iki dhewe salah jalur iki malah mlebu nang gone ngene Terus sih. ya grup apa ngono wis menghindar ora metu mberokan malah nang kene bocah malah wis dadi siji malah nang kene terus aku ki ora tukon Berarti sing cendeng wae rasa dawa-dawa nek dawa dhewe blas. jenengmu sapa to nak Risma. Risma sapa apa Risma Iti iya La. Juk sing rada banter sithik Risma apa to nak Sing sapa banter. iki Iti. ora Jane iki basa ngene piye to. kahananmu ki ngukrung ngono ngeces apa ngomah randhe guna aku duwe nganti wis ngono kae Lah ngapa kok Ora kok berbentuk. do guyu ki do ngopo to? ya ora Salah jenengku. ora mbok ya ganti liyane Lah sing jenenge mboke Ora salah ning marai semangat.
Iya. Penyemangat. Ya semangat yoga-yoga iki jenenge ngono kuwi. Wis Oh tenang. iya, Mbak Risma. Nggih. Panjenengan galeme pundi? Saking Lopai Tuntang, Kabupaten Semarang. Tuntang. Kok ya teko ngomong wis saka celengan. Aku Celengan apa demudeng? Ngerti desane celengan, deme lho pahit. Wong teko desa celengan. Nggih, saking Celeng. Proho. Meletek saking Jeleng. Ya desane iki dukuhe kampunge Oh celengan. iya iya. Matur nuwun Pak Risma. Wah, iki sing kaya Jepang. Hai, Nah, ari iki. katuku. Iki. Saya mana? Ari na kawiri kawira nandaska. Kukurono sing roto. Sadu. Kukurono sing rata barang. Nek Jawa itu. Jepang. Jepang kok kaya. Dase gatel ngono. kukurono sing roto. Sing telepon ring. Ini Pak. Leng Taiwan. Wah, tumudar pura iki kir Yes. sinden sakmen iki siji ra sing waras ayo. Tidak masa sing kene nganggo kuwi mau. Sing kene malah leng Taiwan. Berarti seko Mandarin. Iya. Oh. Ah. Dari Wong mana? wan cine wong sing dang cewo Mandarin aku ki Jepang iso Mandarin iso aku ki ngerti-ngerti iso kene kowe ke jenenge weleng Taiwan kok piye jenenge wis Mandarin iki nyapa to Ayo kuwi mau lho. Marah ngene iki nang kudu ngene. Mbok nyanyekke kaya ngono lho. kan iki leng Taiwan Ah. iya Ayah. Oh, namanya siapa? iso iki Iya, Wi Uceng Dalu. Wi Ujeng Dalu. Cina. Oh, sekarang yo Cina ora apa-apa. Cina nak Cina kan wilujeng dalu ora iso Ya. kan celat wi uceng dalu 你叫什么名字？ Nama ai Jet Li. Jeli. li keline sapa Jet Li. Oh, Jeli. oh Oh, yang bisa itu. kuwi Jet Li Oh, beda. Jeli. Iya. Oh. oh Kepanjangannya Ada kepanjangannya ada apa? Jet Li. Meejet. Iki apa to Run? kiki ngapa tarun alah. katakan kene tarun Meejet. Mas sesuk ora sanggo dagelan ya Mas nek sindene wis lucu-lucu tenan ah ngene wae sampean sesuk ora manggo dagelan nambah Ora dadak. perlu. Iki wi Apik-apik iki. apik kabeh Sindane. ayu-ayu suwung kabeh ini kok Marai judek. wis Panggilannya Jeli. Oh ya. Dari mana? kowe londo weh dari N Oh, kamu iya. dari mana Oh iya iya oke Ya, ya, ya. ya. Cara Cinane piye jajalen? eh Cara Cinane nek takon saka ngendi? kaya horima Hayang Amba Ali. endi Piye to iki? Ama Ali. oh putune Muhammad Ali sing petinju kae oh Coba takoni Ama Ali tuh di Amba mana? Ali Ombo Owo. oh Oh, Apa-apa? Ambarowo lah mesti karepe Ambarowo. Barowo Ama Owo, Ama Ali. ya Barowo apa Hakong wih celat ya ngono Iya. ya nyenengake iki ya ayu-ayu Ayu-ayu. Suwung. wis muga-muga tak paringi gendengmu saya sukses ya nak dadi terus klenggonmu gendeng ya ra Gendenge sukses Yes. ora ngarani. wis dikenalake wah ya iki Ya nggih. Dijokke no siji mboko siji siji. Ya, diaturi jumeneng. Melu nyanyi. Ya, men melu wonten rene. ngajeng. Yo, Mbak Sapa sih Sowi iki? iki. Ya durutke, Saka Mbak. Mejet Eli. Saka sapa Iki Mbak Jetli iki. Nih. Mejet Eli monggo kamu Serpeki. iya. Yo. iki anake ya sing mbok sapa ya Iki kan
Alah ketoprak sak-sake. Minak Nggih, jinggo. ya. Minak jinggo. Berarti iki Iki loro. wae to puyengan. Wah, aku dayune kowe ya. Kok pegah udah didayun. Wah, aku minak jinggo. Ora. Ora apa-apa. Dayun. Kowe ming kula lurahe ngono kok. Kula lurai. Ah, minak jinggo. Turu gerdu bantal kentongan yun. Tegese apa? Bojo bayu tinggo rombongan. Aku Ngawur. sedekah kok luweh anggere bayar. Kowe wae to karo puyengan. Inggih Raden, iki kula kalian adik kula. Iya. Puyengan saking Cina. Mangsaku ra ono teleke, ning kok ya jinjit-jinjit. Ya pancen kaya ngene iki sing jenenge minak gojing. Minak jinggo. Minak jinggo. Kowe wae to kalawan puyengan kowe sing dhuwur sing wae to apa Aku puyengan? bayune, aku waito, kula waito Raden. Iki adik kula puyengan saking Pundi bojo loro kaya kowe, Senin, Selasa, Rebo kowe, Kemis, Jumat, Setu kowe nek Minggu aku pijetan. Emah, kok ya gelem di nek karo kaya ngono kuwi. emah Mbak Yu aku aku lem lakune ngene-ngene. Panjenengan nek mlaku ning ngene-ngene yo sik larep nandangi piye? Aja kok ngino karo aku. Aku senajan kaya ngene iki. Nang sok menen dhewe. Kok ngino karo wong mlaku? Ora le ngino ning nek jenengan niku ajeng garwa gek garwa kok Sing malih. digunakake lak ya ora sikile. Sing digunakake lak ya liyane. Nek digunakake ngono sikile ngene kan berarti jerone ya rada. Cah kok ngono ditantang ae wis. Aku tak ngombe wae. Pripun ta Raden? Kene kowe wae to lan puyengan. Endi sing puyengan? Iki lho adine. Kowe rene. Rada wedi kula. Ora sawedi aku wis vaksin. Ora apa-apa, iki adewe butuh engko arep njupokan kuwi lho, apa? Aku wingi tak vaksin booster sih ora kebyur gambare. Pripun jingga? Booster antina. Pripun jingga? Jinggo. Minak jingga. Kok Ayo. jinggo? Jingga tok iki piye? Undangane lak jingga. Undangan urung tak Jing. gawe. Bener iki. Malah nek gawe ulem iki piye kowe? Kanjeng Jing. Kowe tak pek bojo gelem apa ora? Emah, Ya wis bubar wae, Bang. Ora Bubar-bubar. Kowe padha ayune. Kowe njaluk anak sing kaya ngapa tak turuti. Sing kene blang separo ya iso. Carane pripun nek ngaten niku? Aku lekase saka tengah ora dhuwur ya ora. Jan saka ngendi? Aku onjo-onjo. Onjo-onjo. Kowe rene ora usah wedi. Aku ki mbiyen iki bagus. Jenengku mbiyen ki Joko Umbaran, satriya pilih tanding ana ing Majapuwit. Aku kalah karo Kebo Mercusuar. Mercusuwek. Mercuwet. Mercusuwek. Mercusuar. Aku kalah karo Mercusuwet. Mula aku dadi kaya ngene. Saiki dilipur Dewa. Aku njaluk tetembangan sing rame. Napa panjenengan Napa kiremene niku? napa Kanjeng Raden? Sembarang. Sembarang? Hmm? Ayo sing gayang-gayang apa Sembarang. ngono puyengan? Mas sing seragenan sing rame apa Mas? Kembang rawe apa-apa? Nggih. Kembang rawe ya kena. rawe. Iya. Gubuk asmara ya kena. Oke. Kembang rawe ya kena. Manuk. Manut kok manuk. Gubuk asmara ya apik. Gubuk asmara. Gubuk asmara nggih? Iya. Nggih. Ya. Monggo. Aye. Iya. Iya.
areke kompak ya nah. Jos. Apik. Muda-muda semua. Dasar iki sik nyanyi iki bapakne ya tukang kendang kondang. Siapa toh? Mas Asmane Kelamin. Mas Kelamin. Ngawur. Kancaku. Kok kelamin toh? Siapa tenak? Sulamin. Anake Ratri. Anake Ratri po. Catatan sak seratan lutut saya Yo. Panjenengane Bapak Erin sing rawuh ning rompokku ya kelebu bapake iki. Pak To. Nggih, Pak Nggih, To. nggih, Nggih, matur nuwun. Nggih kaya ngenten menika alang ujur kula ngenten iki. Oh, dados. Nggih. Dados blegere sampeyan ngoten iki. Blegere kaya. Pangane ngalang ujul kaya wis arek ranono. Nggih. Mbak Elisa, Nggih. kula pengin ning sosmed niku kok. Sosmed. Dengan bar Sosmed. Sosmed. Sosial media kok Ya. sosmed, sosial map. Pripun? Ya winginnya jenengan ulang tahun ya, tanggal berapa? Oh, tanggal 10 kemarin. 10, ya. Sampai lupa. Nggih, wah. Kamu ulang tahun selamat ya, Dok. Makasih Ya. Pak Mimet, Ya, terus tambah tua aku. semakin dewasa. Ya. Nah, ya jelas toh. Masa Iya. ya semakin cilik. Iya, maksudnya kan urung rampung kok. Iya, ya pripun. Wis Pak? muga-muga pareng ono sehat. Ya, Ya, panjang sehat. umur Mbak Ya. Elisa. Nuwun, Ya. Pak. Nggih, Ya, sehat pangestunipun. Apa Pak yang Hendri. di jongko jenengan iso cepet-cepet Ini ki. kasebagian nggih Matur melu sembah ndongake nuwun. ya. Saudara Eliza, Iya. Abang jauh-jauh dari Jakarta hanya berikan doa, berpacu selagi mampu, berusaha selagi bisa, Ya. raih cita-cita, semoga sukses dalam hidup Anda. Ya, Terima diiringi kasih, lagu Pak. selamat ulang tahun iso. Ya, yuk Bisa Pak? diiringi. Ya Monggo, bisa. Mas. Oke, monggo. Spesial untuk Mbak Elisa yang berulang tahun, berulang genap tahun. berusia 30. 30 tahun. Monggo. tahun. Monggo Mbak. Selamat ulang tahun, selamat ulang tahun, selamat ulang tahun, selamat ulang tahun. Happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Panjang umurnya, panjang umurnya, panjang umurnya serta mulia, serta mulia, serta mulia. Yo, tiup lilinnya, tiup lilinnya, ora tiup lilinnya sekarang juga, sekarang juga, sekarang Juga. nono rotine, nono rotine. Golek sik, golek ke. Minimal ono Oh, iya, iya. korek Iya, rapopo iya, maksudnya lumayan kan. lah. Nggih. Ya kok sik jenenge ulang tahun kok. Kayak di anu gorotine sik. Potong kue. Ciliban.
Mboten apa-apa. Piye nganane? Ya. Ya ora apa-apa tak tampa matur nuwun ya, Ya, Pak. ini hanya simbolis saja Elisa. Ya, terima kasih. Ini adalah satu jangan dilihat dari Wujudnya. Bentuknya. Ya, ini kecil senajan bisa sing gede nanggapi wong adoh wong desa, Oke. tapi merupakan satu kecintaan kepada Elisa. Terima kasih. Ya. Sampun. Jangan Kula pilih-pilih. Kula mboten pilih-pilih. Ono gede, Ono cilik. asale saka secile. Cilik. Ya. Nek Ya, ya sing ngono cilik kuwi. ra mungkin saka sing gede. Nah, ya sing ngono kuwi. Oke. Deh, matur Oh, nuwun, ternyata Deh. genap usia 30 30 tahun, ya. Semoga nanti Kapan nikahnya? Oh, Gus, ada lagunya ya? Gus. Kapan nikahnya? Kapan nikahnya? Wes kuwi Kapan, sesuk kapan? kuwi hal sensitif kuwi sesuk masalahe. Ya. Durung. Urung ya. Urung. Jadi memang belum. Jane kuwi iki selak sekesusu arep nyumbang apa piye to, Pak? Rencanaku kan ngono mumpung aku jek rusak. Langkung aku wis ora rusak, Oh, Dik. iya, Kepengin matur kuwi nuwun. dipacang ana ing sasana padi-padi. Lho, Ya sasana niki padi. intermezzo kula ngaturaken matur sembah Nggih. nuwun nggih Nggih. mencuri waktunya untuk Ya. mendoakan Ya. saya terima kasih. Tujokno aku kelingan Mbak Elisa, wah ndelok storyne jenengan ki wah tiap malam jenengan wah kesana kemari ya Mbak Elisa. Tadi malam di Jakarta ya. Ya di Ah. Kementerian Ya, Perdagangan. Kementerian. Nggih. Sekarang langsung Sama di Pak Semarang. Zulkifli. Nggih. Ya, wah Jan. Wanita Aku hebat. besok tanggal 26 di Samarinda. Wih. Oh, kok gelelin men? Enggak, nonton dari rumah saja jauh-jauh. Buka Kok, Le? YouTube toh. Sopo? Nggih, biar Nggih. semakin regen gumareng Mbak Nah, Risma, Mbak Mbak Risma Risma. ro, Mbak Siwi kae sisan Yuk, loro. masuk gede cilik. Ya ora apa-apa. Yo. Muter aku. Ya. Sisa. Temanya Yo, Mbak kita Siwi. jago, Mang. Monggo Ya. Mbak Siwi. Keluarga Cendana. Nih, karo Ibu Risma dari Jawa Timur ini. Ya. Ayo. Iya Ya. toh? Kan Ya. ana Ibu. Pecinta kebersihan no. Ibu Risma. Nggih. Ayo, nak jumeneng nak. Yang penting ngadeg Ojo kono. ninggal aku blocek tripod. Ayo toh. Oh, ya. Pak Gedul. Oke. Wah, Sip. seneng nyawang ini iki. Jos. Ki Mbak Siwi. Mbak Siwi ro, Mbak Risma. Wah, jen kaya angka 10 tenan. Ruwet. Bundut. Kok 10 ya ora nek iki 01. Lagi siji kene ndok. Wah, Gembang nek. Ya, Endi? niki Gembang. bimbang. ora wonten panyuwunan. Bol ya monggo. gede tenan kok Pak. Mulane, Oh, iya. Mbak. Aku nek kendelik. Iso ndelik. Ya Ayo kan. niki sik gayang-gayang gumareng Nggih. arep seragenan apa Jawa Timuran cara Ro- garapane nderek. Rada diangkat. Monggo apa Ya, ninggalkan kecepatane. tresnan Wah. apa loro ati dua apa manut wis. Ya. Apa godril Kijing miring. kijing Nggih, apa miring. Banyuwangian monggo. Nggih, ninggalkan tresnan mawon. Ninggalkan Oke. tresnan, nggih. Ninggal katresnan. Oke. Gokil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nangis sakjroning atiku sewise selamat sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa
Jogete padha. Janji janji Parep rene. Ayo. Setyo satu ya antene ganti sapa Gili Lara iki lho. Biyo, biyo. Biyo yo. Raya kono sing ate pinggir. Ayo, yo. Yo, yo. Au. Au. Mandek meneh. Ojo lali babar. Wah, luar biasa. Ninggal katresnan. Iya gone jos. Dasar sing ngendang lho. Wah, ki ngendang cara wetanan we. Iso. Bisa? Aku seneng delok siwe. Wah, ngono blang tung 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 gemblep. Blok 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 Ketok blok. Wes. Ya. Gawane dewe-dewe kok. Niki Mbak Elisa nanti sampai goro-goro ndak? Nggak bisa, Oh, nggak soalnya bisa ya. ada ngisi Nggak jalan apa-apa. sehat jam 6. Oh, jam 6. Oh iya ya. Aku tahu lu nok ngono kuwi. Ya. Oh, memang kan iki menjelang Agustusan jadi Ya, mengadakan ada jalan kegiatan sehat, terus macam-macam. jalan sehat. Ngono ku lho Bu, aku kan di bojo ngono besok ngono tak jak lari pagi. Ngono tekan saya ini rabali no. Masa? Oh, lari pagi bablas. Amin. Pancen rapopo diamini. Kan diangkat. Wong bojo sing kae lho, sing wis mati kae lho. Sing kae. Amin. Kae lho, Lek. Sing ben toh. Sing ben. Ya. Iki Mbak Elisa memang banyak kegiatan. Kegiatannya ya penuh. Hmm. Nggih, haniki nderek Mbak Lisa ajeng diteruske malih napa cekap semanten kula Ya nderek. nek milih ya wis. Ben. Nggih kan mengke nggih ben lakone nggih apa Cukup, ya nggih. lakone nggih mulih mengke nggih nek mun namung apa gegojekan terus nggih mboten prayogi Nggih. ngaten nggih. Nggih. Ya pamitan karo Bapak. Nggih kula ngaturaken agunging samudera Samudra. Pangasomi bakatur sedaya mawon menawi katat ketul atur napa
napa dene kesalahan anggen kula tindak tanduk kital kitul kan tindak tanduk kula kitul akan kitul-kitul nyuwun pangapunten nggih ingkang Ya. kathah kula Nggih. namung nderek memuji mugi sedaya ingkang rawuh pinaringan berkah. amin Ana kelek ngempet kapur. napa Mbak Muga-muga sing melek diparingi makmur. nggih amin Ana kelek sisih kiwa, muga-muga sing melek paringi panjang yuswa. amin Amin. pinter Amin. temen Tirakat kok. iya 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 ya sepat memet pitik cilik sapa kebon Apa? ilang pun mawon Saiki lagi do golek Colong, pitik. ya. Nggih, pokoknya Ya. ngaturaken agunging panuwun lan mugi-mugi panjenengan anggene ngeringket wacucol saged wacucal ra wacucol wacucal saged saged Ngrembaka, lancar nggih, nggih lancar. lancar dumugi Nggih. tancep kayon. nggih Lan matur nuwun ngrembaka. menawi jenengan lajeng ngersakaken kondur kula namung nderekaken nginjing Nggih, paen nggih. waktu ketemu lagi Nggih, panggih malih. Nggih, matur nggih, sembah nuwun, nggih. Pak. Sedaya Hati-hati mawon. nggih Nggih. iki sing lagu pungkasan Napa? Ibu Ya, Mbak Elisa Mbak Elisa bareng-bareng ae karo Ya. semuanya Oh nggih. Ya. Niki Nggih, nggih lagune. keyboard mboten toh? boten Oh, ndak mboten, nggih. ya Nggih, klasik klasikan mawon Klasikan nggih. Kali sinten niki sik dereng? ya semua Semua. Oke. ya yo Ya. semua lagune arep lewung ya kena yo sing apik iki Ya. Mares PKK lewung ya Lewong nggih. lewong gedruk ya Mas lewung digedruke kendangane sing kaya mawon iku lho Mas sae Mas Jek. ya yo hati-hati ya Mas hati-hati Mas ya duduk Nek- berjajar. Ya. Ayo Mbak Oh ya, oh ya. gurih Isi-isi pena ala wena isi. Mbak Tika. Ya lo maju karo mimpin sing nyanyi mimpin. Liyane rada mundur. Geser ya Jesslyn. Wong bagus dadi laku nggodha ati inten siang dulu Oh permeng Jesslyn lo iki. asik Pindah haluan ke kiri ada Kak Kasih. kemana-mana Di sebelah kirinya lagi ada Risma. Ayo, Kakak Risma. Sabtu Turaga Mekar Budaya. Mugi Gusti nilani
Kakangane. Kira-kira 1, 2, 3, 4, 5, 6 sing paling apik sing ndi? Ya. Kan biji Mas Ayu. Ana jurine. Mbak Siwi ngacung dhewe deh. Ya iki dipargoi meneh. Swadikap. Ayo awas. Sabda Pandita. Ayo. Ayo madhep rene. Satya eksisten. Ya matur nuwun Mbak Elisa nek kersake kondur. Ya sing 5 kusik sak lagu meneh. Iki jana panyuwunan saka YouTube, saka kadang-kadang Trisip Candi Mulya. Ya. Kadang-kadang YouTube. Nggih niki napa streaming channel apa ini? Channel TVS Wayang. Ya, nggih. Niki wonten panyuwunan lali janjine. Ya sing iki sing terakhir nggih limbukan. Ya. Ya yo. Ayo deh. Pasar kesan. Nah, lah Mas. Kono lho Mas. Ngopi Mas. Sopi CO. Ngopi, Mas. Sopi CO. Ini ngopi, Mas. Langsung Mas. bayar di tempat. COD, Sopi COD. Sopi COD. Ayo. Kiri laras kerawitane. Oh ya. Gas, gas. Maju maju maju. Mundur mundur mundur. Maju. Mundur maju. Sikat sikat. Kopi Mas. Enak loh Mas. Penak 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 penak. Penak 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 penak. Risi risi penak ala penak penak risi. Lolo. Itali itali. Semua bilang apa? Itali itali. Aye. Masuk. Kopi Mas. Kopi Mas. COD masih. Kopi ini Mas. Kopi Mas. COD masih. Kopi Mas. Sop. Yo wah. Sopi, COD Sopi. COD sop. Kopi Mas. Dino minggu sing tak Kowe ngajak. kowe ngajak Lulane. Kami ditabrak. Alon Mas. Alon Mas. Mana di mana
Masih. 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 Kopi Mas. Janjane Mas. kowe ning ngendi Susu beledak pak. Isi-isi penak ala penak isi Yo yo yo. Isi-isi penak ala penak isi entekno Walah. Kopi Mas. Kopi. Kopi masih. Kopi Mas. Kopi Mas. Aku keket mau golek sing muni kopi masih. Kopi masih. Jebule iki Pak Mehmet. Pak Mehmet. Ora. Apa? Ya, yo. Oh, Panji. Kopi masih. Jane kowe ning ngendi Ya nduk, ana apa mak? Wis jam 1 punjul iki. Iya. Nek kesuwen ndak ora kepenak kedadiane ning ati. Iya, geguyon ya kena ning pari kena nduk. Iya, Mak. Terus karepmu kepiye, Mak? Ayo saiki awak dhewe mlebu ana ing Desa Karanganyar kono. Awak dhewe melu nyekseni anggone Ki Lurah Bagong, ya kuwi bakal mbangun desa nduk. Ayo yen ngono tak tutke, Mak. Aduh. Kuku sing dupa kumelun lah semono. Wah, di streaming. Kuku sing dupa kumelun ngening kentiasa ngabagi. Ngetok kene ra tau ngerti gending. Kawengku sagung jajahan nanging sanget hangi kibi sang rasekane putra kang hanjlok saking wiyati nanging sanget hangi kibi sang resi kang kaneka putra tandya teka mangkono wis paripurna nggenira suka-suka para abdi bedhaya lan srimpi wis manjing wonten ing saklebeting padukuhan Karanganyar ya Karangwisma. Sinten ingkang sampun medal saking padukuhan Karangwisma ora